bawa awali anu nek. Rusak kebun nek. Urung. Wes. Go. Ya pembarok dondong. Sing banter. Mik. Sik. Aku jaluk banyu, Mas. Anu, parem. Jaluk duit ora? Iya, Mas. Jaluk duit ora? Iya, jaluk nopo sih. Banyu putih ya. Penting ora arak ya. Iki bae mengkis iki. Ya. Resep karo malam sih. Ora, gore ngombe dhewe. Kopi rana iki. Mbah Lurah yang menang lagi. Mbah Lurah, jenengan jumeneng Mbah Lurah. Niki Mbah Sosro nek mboten jenengan mboten jumeneng, Mbah Sosro mboten purun mantuk Mbah Lurah. Lah, aja kok sedekap mawon Mbah Lurah. Ya. Abad Mbah Lurah niki jan. Mbah Lurah. Jan nemen Mbah Lurah. Piye Mas? Mbah Lurah diparani? Aja, kengkong jenengan jumeneng piyambak napa kula parani diambung. Mangke nek kula mriku kula ambung Pak Babin karo Pak Gandhe mesti meri. Mbah Lurah mboten jumeneng saestu niki. Yo lah entek mbah duit mungkin nek sanggup bae. Nitekku golong komeng kok. Iya Mbah Lurah ora betul tenan iki Mbah. Mbah Riyati, ya Allah Mbah. Segini gen, raketang golek pangan 10-an ya sing ngene iki lho Mbah. Teko ora